Dari itu bertakwalah, dalam hidup tak berguna. Asik, tepuk tangan dulu. Dan niki kok saged ningali senajan jenengan namung jawabi teror-teroret, tapi jenengan tong mriki kadose mantan-mantan biduan, Bu. Nggih napa? Jangan, masya Allah, tapi saya banget saestu niki, masya Allah, alhamdulillah. Niku bau Bu, nikmat yang pertama, nikmat yang paling rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah al-malu alias harta, baik yang berupa materi maupun yang non materi nggih. Pokoknya al-malu alias harta. Di atasnya harta yang kedua niki tingkatannya kan berarti saking ngandhap nggih, saking ngandhap nginggile niki wonten nikmat as-sihah alias nikmat sehat. Lah kenging napa kok Syekh Sya'rawi Al-Mutawali menempatkan sehat ini di atasnya nikmat harta? Keranten ngeten Bu, misal jenengan gadah umah kathah, mobile mewah, umahe sawahe melimpah, bojone ngasih papat, biasane ke sing bapak-bapak. Teng mriki wonten sing bojone ngasih papat? Oh, alhamdulillah, berarti ciri-ciri wong setia nang kebutuh dhuwur. Masyaallah, amin Allahumma amin. Niku Bu, hartane akeh, mobile mengkilat, bojone ngasih papat, ayu-ayu memikat jan, masya Allah. Tapi nyun sewu, dilalah jenengan diparingi awak, diparingi ati, kok anu meriangen bae. Bolak-balik mlebet rumah sakit, kontrol, nebus obat, niku dadak pinten nggih, tus-tusan juta misalnya, naudzubillah. Niku kira-kira uripe penak mau mboten Bu? Mboten nggih, percuma duitnya akeh tapi ora diparingi sehat, awake pada lara, awake pada meriangen. Ya anu duitnya entong nggo bayar obatnya akeh maning misale. Lah maka dari itu Bu, niki harta niku tingkatannya paling ngandhap teng inggile niku wonten nikmat sehat. Tapi nikmat yang sehat yang paling diharapkan kita semua adalah sehat jasmani, sehat rohani, juga sehat ekonomi. Amin amin Allahumma amin. Niku wau Bu, yang pertama al-malu, yang kedua as-sihah, di atasnya lagi di tingkat yang ketiga ini adalah yang paling diidam-idamkan bagi para orang tua. Inggih menika nikmat wasolahul abna afdalu anwa. Nikmat sing paling diarep-arep wong tua niku nggadahi putra putri keturunan sing solih lan solihah. Percuma jenengan duite akeh, bandane akeh, sawahe akeh, tanahe akeh, mobile mewah, umahe tingkat, bojone papat misale. Diparingi sehat, awake sehat, atine sehat, bisa nggo ibadah. Tapi ndilalah nyun sewu, Gusti Allah maringi jenengan ujian teng anak, teng putra putrine jenengan utawane cucu ciciten jenengan. Diparingi napa Bu? Pada becut ora karuan, pada durhaka, ilang pektine marang wong tua. Kira-kira jenengan uripe kepenak napa mboten? Tentrem napa gelisah? Gelisah. Senajan duite akeh, awake pada sehat, tapi putra putri daripada becut pada nakal durhaka, ngantos ditokna karo sekolah misalnya nggih, lah gawe perkara ngoten niku boten nikmat, tetep mawon boten kraos nikmat. Mula menika kok sing diidam-idamkan kalih wong tua, kalih tiyang sepah inggih menika nggadahi keturunan putra putri generasi ingkang solih lan solihah. Insyaallah teng mriki jenengan sedaya sami dipun paringi keturunan generasi ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Allahumma cukupono luberono. Hafal napa mboten Bu? Hafal, jajal kula pancing riyin jenengan jawab ya Bu ya. Oke, ampun ditabuhin mboten napa-napa. Allahumma cukupono keluarga sehat, beras akeh, bojo
bojo akeh temenan pengen bojone akeh sing bapak-bapak sih seneng ya Pak sing ibune mau salah ngucap ala-ala bojo akeh maksudnya bojo soleh Masya Allah beras akeh bojo soleh ngoten Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit nembe akeh kanggo sangu munggah gaji barokahe Kanjeng Nabi mugi sing durung rabi oleh anake Pak Yai amin sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina rezeki ditambah amin sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi sallu alaihi. Salajengipun sholawatullahi wasalamuhu sholawat soho salam katur konjuk dumateng baginda kita Nabi Agung, Nabiullah, Nabi besar, Nabi Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam, satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat besok di yaumil kiamah kelak. Muga-muga lantaran kula lan panjenengan sedaya purun rawuh wonten mriki nderek ngaos thalabul ilmi, silaturahmi halal bihalal, sekaligus derek sholawatan sareng-sareng dadosaken wasilah kula panjenengan saged angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan saged makempal wonten swarganipun Gusti Allah. Amin amin Allahumma amin. Mula menika Bu, salah satu tiket VIP, salah satu jalan bagaimana kita bisa mendapatkan syafaat dari Kanjeng Nabi adalah ngatah-ngatahi ingkang naminipun sholawat. Masyarakat kebutuh dhuwur sami seneng sholawatan napa mboten? Seneng. Apa maning nek suarane ustadze api? Nggih napa mboten? Iya, apa maning ibu vokale ya apik-apik ya Bu. Masya Allah dimiringaken kepenak. Mula menika monggo sareng-sareng sholawatan malih, tapi niki sambi sholawatan niki wonten sedekah Bu. Saking panitia monggo wonten disiapaken nggih. Mangke muter jenengan siapkan sedekah terbaik, jenengan siapkan investasi terbaik. Mana kosot sedekatun mimmalin, tidak akan mengurangi hartamu ketika digunakan untuk yang namanya sedekah. Justru dengan jenengan sedekah niku saged daf'ul bala. Sepindah niku saged nolak bala. Jenengan misalnya arep kepleset, arep kecelakaan, gara-gara jenengan ahli sedekah kali Gusti Allah dipun ilangaken balaipun. Ingkang kaping kalih pasti Gusti Allah gantos rezekine jenengan min haitsu la yahtasib, dari arah-arah yang tidak kula panjenengan sangka-sangka. Dilalah menang arisan. Wah, seneng banget. Dilalah putra-putrinya pada pinter-pinter berprestasi nderek lomba tingkat nasional internasional, hadiah 500 juta. Amin. Ya ora apa-apa, amin lah niki kan doa ya Bu. Dilalah bali-bali kondur saking pengajian nemu duit nang jalan 10 juta. Duit siapa? Masya Allah, moga-moga pasti ya, insya Allah kula panjenengan sedaya nek sedekah niki dipun paringi rezeki min haitsu la yahtasib, dari arah-arah pokoke sing ora kula panjenengan sami sangka-sangka. Mboten nggih? Amin Allahumma amin. Monggo shalawatan sareng-sareng shallu ala Nabi Muhammad. Shalli wa sallim daiman ala Shalli wa sallim daiman ala والآل والأصحاب Salli
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Bapak Ibu hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah, amin. Pun sami sedekah sedaya. Alhamdulillah, mugi-mugi dipun gantos kali Gusti Allah ingkang berlipat-lipat ganda. Amin. Bu, kasih semangat apa mboten niki? Kasih aja ngawal sampai jam pinten? Jam 3. Hello. Yang jam 2 nang Wonosobo. Berarti niki sak nyandake mawon ya Bu ya. Soalnya bagi-bagi tempatnya Bu. Anu lagi mandan laris. Amin Allahumma. Amin. Niki ngomong-ngomong pun sami kenal kula napa dereng? Jere mau sing kebutuh jurang wis ngerti. Oh, berarti sing kebutuh dhuwur dereng sami ngertos. Lah niki pun enten gambare. Pun enten jenenge. Cobi sinten Bu namine kula Bu? Angel, ya Allah niki tak paring ngertos nggih. Konita Kodrun Nada sinten? Jajal aja maca. Angel. Ya wis nek ora angel sing ora angel berarti nada ngoten bae nggih. Dipotong ujunge nada ngoten Bu nggih. Kula asli alamate saking Purwokerto Banyumas. Oh iya wau mriki jam 7-an Bu. Masya Allah alhamdulillah. Kula nggih saniki tesih menempuh pendidikan S1 wonten Universitas Sains Al-Qur'an Wonosobo. Nggih teng mriki wonten alumni Unsik Wonosobo. Kalih mondok kula Bu teng Pondok Pesantren Al Asy'ariyah. Nggih Mbah Kyai Haji Muntaha Al Hafidz. Nggih, nyuwun doanipun Bu, mugi-mugi cepet rampung, mugi-mugi ndang khatam, mugi-mugi ndang rabi. Nek amin rabi banter banget dan Masya Allah. Kula nyuwun doane nggih Bu nggih. Mugi-mugi angsal jodoh sing terbaik saking Gusti Allah. Amin. Jenengan nek golek mantu ke sing sugih apa sing ganteng apa sing ya sugih ya ganteng ya soleh apa maning Bu mapan. Wah, kemaruk banget ya Bu. Apa anak Bu ngeke Bu? Setiap manusia pasti memiliki kelebihan, pasti memiliki kekurangan. Dan memang Bu, wonten Al-Qur'an niki kata-katanya indah banget. Wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Bahwasanya ketika kulon jenengan ningali sebuah perkara, ningali sesuatu kok menurut kulon jenengan niki sami kayak kayaknya ora cocok karo nyong, kayak kayaknya elek nggo masa depanku misalnya.
Misalnya nyong abda di guru aja guru deng guruan usiki gajinya setitik mending dadi pegawai ompreng MBG baik sing gajine akeh kok diangkat P3K misale ngoten niku Bu. Niku kan karepe kula jenengan nggih. Tapi Gusti Allah gadah takdir, gadah kehendak. Nikilah yang namanya wonten takdir mu'allaq, wonten takdir mubrom. Wonten pinten Bu takdir? Kali takdir mu'allaq kali takdir mubrom. Takdir mu'allaq niku saged kula jenengan rubah. Masih bisa kula jenengan upayakan. Nggih, tapi nek takdir mubrom niku saking Gusti Allah. Wis ora bisa diubah-ubah mutlak. Mulane jenengan kula sami jenengan nggih ketika lahir ke dunia ini jodoh, rezeki, kematian semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane kon jenengan nek karo tangga aja pada meri-meri. Aja pada seneng gibah. Aja pada seneng rasani. Nggih Bu ya. Nggih Pak nggih. Sing seneng rasani masyarakat kebutuh dhuwur biasanya sing ibu-ibu apa sing bapak-bapak? Ibu-ibu kabeh. Oh, tumben anu biasane ibu-ibu ya ora terima bapak-bapak wae akeh kok. Nggih Bu. Jangan Masya Allah setitik-setitik deh kayak duit sekangen dia sugih temen bola-balik ganti mobil. Kayak badan kelambine anak 10 apa 50 kayak jan pirang-pirang temen kontak ganti baik enggak nih jan perhiasannya pada pating cemantel anak cincin anak gelang anak kalung ngasih keton ngene Bu memblem mari ngisor ana maning antine ngasih keton jan sengaja ditokno kayak duit sekangen dia anu ngepet apa kepriwe ujung-ujungnya ngerasani ujung-ujungnya nggih gibah niki penyakitnya silaturahmi biasa leres napa mboten iya wong ajang silaturahmi ajang kumpul ajang salam-salaman kok malah dadi ngerasani malah dadi nambah dosa maning wis lebar puasane full dosane ilang kabeh ibarate kharaja kayaumin waladat ummuhu wis bersih orang duwe dosa kayak bayi maning tapi pas lagi silaturahmi lagi halal bihalal kae lo sing sandinge karo sandinge ngrasani burine sing burine karo sandinge ngrasani ngarepe lah niki dados penyakit silaturahmi biasane padang gibah padang ngrasani padang olok teng mriki mboten wonten nggih mboten salah maksude nggih Bu nggih manungsa urip ning alam dunya Buntut dunya dicatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga marhaban ya nurul aini marhaban zakat usai marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya ghayra da'i marhaban nurul aini marhaban manusia urip ditakon wajib usaha lawan tolong hasil orang maksudkan dan segera gumantung sampai kesalahan sarang Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah amin.
Niki kula panjenengan sedaya Bu sami kumpul wonten mriki dalam rangka acara halal bihalal keluarga besar warga Blimbing. Oke, leres. Berarti teng mriki kathah Blimbing napa? Apa jenenge tok? Oh, jenenge tok ujarku ana Blimbinge. Oh, wonten. Sek musim napa mboten? Oh, mboten nggih pun mboten napa-napa. Anu mandan ngarep. Aten Bu, nggih. Monggo jenengan teng mriki sareng-sareng niate ngaos, niate silaturahmi, niate halal bihalal. Kalih napa Bu jenengan kula sami nek kumpul wonten acara ngenten iki dipun niataken nderek wasiatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyin Kanjeng Nabi Bu nate wasiat kalih sahabat Ali. Wasiate nopo Mbak? Idza madha 'alal mu'min arba'una sabahan wa lam yujalisil ulama qasa qalbuhu wa jasura 'alal kabair. Kanjeng Nabi wasiat marang sahabat Ali aja ngasih ana wong mukmin kaluwih saking 40 dina ora gelem kumpul, ora gelem nderek pengajian, mangkat pengajian, thalabul ilmi, ora gelem nderek kumpul kalih ulama, kalih para kiai, kalih para tiyang alim salih lan salihah. Lah kenging napa Kanjeng Nabi? Niku ndadosaken qasa qalbuhu, ndadosaken atine atos alot. Soale napa ora gelem ngrungokna, mboten purun mirengaken nasihatipun para ulama. Mboten nate mirengaken ilmunipun para ulama, para kiai, para solihin solihat. Ya moh ngapa-ngapane karepe dhewe. Ayo pada mangkat pengajian acara halal bihalal warga desa Blimbing. Lah, bebek temen ya panas-panas. Yuk pada mangkat yuk kayak khataman Quran nang masjid nang musola pada ayo barang-barang derek hormat muga-muga angsal barokah Quran. Lah jen nyong kae kumbane sia kae pemeane rong pada dintas engko mbok udan. Pokoke kakean lesan lah. Tapi giliran kon deleng misalnya mereka wonten epic no mboten. Oh, yuk kayak anak ebek kayak nang anak orkes. Yuk mangkat ngarep dewek. Enten napa mboten sing kados niku teng mriki. Jebule kebutuh dhuwur. Niku Bu, tandane wong niku nggadahi iman benten-benten nggih namine. Benten-benten. Lah niki salah satu upaya jenengan berarti jenengan gadah iman, imanen jenengan full. Teng mriki kok purun ngaji, purun ngaos. Aja mung senengane sing maksiat-maksiat kok. Kon deleng orkes, kon deleng epik lah. Sregep banget kon ngaji kayak kerupuk siram banyu. Apa Bu? Lempeng. Nonton sing kados niku kata ya muga-muga mari ya Bu. Tiange mangkat apa mboten? Mangkat. Nang ngarep apa nang mburi? Nang ngarep. Sing ngadeg apa sing lungguh? Sing ngadeg. Nganggo kudung warna apa Bu? Astaghfirullahaladzim. Coklat. Coklat ibune lho. Klambine warna nopo? Coklat. Coklat. Masya Allah. Mboten nggih, muga-muga kula panjenengan dados tiyang sing solih solihah, sregep ngibadah, ahli surgane Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Niku wau kembali malih Bu, kosa qalbuhu dadosaken atine atos. Lajeng nek atine sampun atos Kanjeng Nabi, napa kok kedahe ngoten? Kenging napa kok memang kalau misalnya hati seseorang itu keras, emang kenapa Kanjeng Nabi? Niku dadosaken tiyang tersebut jasura 'alal kabair. Wani anggene nglakoni dosa-dosa sing gede. Wong dosa gede bisa dilakoni apa maning dosa sing cilik. Lah nun sewu dosa kecil bisa kita hapus dengan amalan ibadah kita sehari-hari Bu. Tapi kalau dosa besar itu butuh yang namanya taubatan nasuha atau tobat sing bener-bener tobat, udu tobat sambel
Tomat. Dening tomat, Mbak. Iya, siki tomat ngesuku. Sobat sambel tomat. Ngoten Bu, iku makanya kok kenapa kulon jenengan sami kuwi aja ngasih luwih saking 40 dina ora kumpul karo ulama, ora kumpul karo kiai, para alim, para sholihin sholihat. Soale napa ndadosaken atine atos wani nglakoni dosa-dosa sing gedhe. Ngoten nggih, keranten li annal ilma hayatul qalbi. Jenengan kok nek ngaji, jenengan niki tolabul ilmi, purun rawuh wonten majelis pengajian, majelis sholawatan napa-napa niki ndadosaken atine padang karena kehidupan, karena ilmu itu kehidupannya hati. Insya Allah ndadosaken atine kula jenengan sami hidup, monggo sami sareng-sareng dilaksanakan, mangke sami-sami diamalkan nggih, dados amalen jenengan, dados ibadah jenengan saged sregep malih. Amin Allahumma. Niku wau Bu wasiate Kanjeng Nabi marang sahabat Ali. Jenengan sami teng mriki Bu sebagai manusia, sebagai warga, sebagai masyarakat duwe dosa apa ora? Gadah dosa napa mboten? Gadah dosane akeh apa setitik? Akeh, luwih akeh dosa marang Gusti Allah apa marang pada marang sedulur, marang sesama? Sing mengkalih Gusti Allah napa sing sesama manusia Bu? Gusti Allah. Ya berarti jenengan orang duwe salah karo menungsa. Pada akeh. Lah niki Bu, yang namanya manusia dikatakan memiliki dua dosa. Dosa yang pertama dosa vertikal atau hablum minallah atau hakullah. Dosa yang kedua adalah dosa sesama manusia alias dosa horizontal, hakul adami, hak-hake anak Adam. Dosa kali Gusti Allah hablum minallah, dosa vertikal niki saged dihapus dengan cara kulon jenengan sami nyuwun ampun, nyuwun istighfar kali Gusti Allah. Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah Rabbi wa wafiqni amalan salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Niku Bu, dosa vertikal dosa kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat minta ampun dan juga memang bisa dihapus dengan amalan kita selama bulan Ramadan. Makanya dalam hadis dikatakan man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sebuah hadis juga wonten sing berbeda riwayat man qoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nek kula jenengan sami niki selama bulan Ramadan kemarin niku berpuasa penuh. Okay. Kemudian malamnya dihidupkan dengan qiyamul lail, sholat tahajud, sholat raweh, sholat witir, maos Al-Quran, khotaman Al-Quran, napa malih iktikaf dan yang lain sebagainya. Pokoknya dalam bentuk ibadah gitu, okay. Dengan syarat dua. Yang pertama beriman, iman kepada Allah. Yang kedua wahtisaban, ngarep-ngarep pahala saking Gusti Allah. Maka orang-orang yang seperti itu Bu, keluar dari bulan Ramadan masuk 1 Syawal, Gusti Allah janjikan ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Seluruh dosa ning kula jenengan sing lalu dihapus kali Gusti Allah. Purun apa mboten Bu? Pengen nggih. Lah niku syaratnya Bu. Wingi pas bulan Ramadan berarti jenengan kudune sing beriman, sing ngarep pahala maring Gusti Allah. Niku sing hubungannya dengan Allah. Tapi yang hubungannya sesama manusia, dosa vertikal, hakul adamihi, niki dosane boten saged dihapus, dosane ora bisa hilang kecuali dengan satu, kita sudah mendapatkan maaf dari orang yang bersangkutan
langsung dari orang yang pernah kita dolimi, orang yang pernah kita lukai hatinya, gawe mangkel, gawe emosi tanggane, dulure, kancane. Niki harus mendapatkan maaf dari orang yang bersangkutan langsung. Jajal jenengan wis pada njaluk ngapura apa urung? Ngarep buri, sanding kanan, sanding kiri, apa pada kenal? Alhamdulillah. Pun salam-salaman nggih. Nggih. Lah niki kok makane kenapa tujuannya halal bihalal, Bu? Jenengan sampun ngertos sejarahnya halal bihalal? Dereng bisane dikatakan halal bihalal kuwi anu sekang ngarep apa sekang ndi, Mbak? Apa anu gawenane wong warga blimbing? Gawe-gawe dewek jenengane halal bihalal. Anu napa sih ben halal? Ya, ngertos napa mboten Bu sejarah Bu? Mboten, niki kula paringi ngertos. Dados niki halal bihalal asal muasale saking zamane Insinyur Soekarno. Tasih menjabat teng Istana Negara Bu. Tahun 1948 niku kan politik sedang panas-panase nggih, sedang bergejolak ya. Lah niku Insinyur Soekarno teng Istana Negara niku manggil Mbah Yai Wahab Hasbullah, salah setunggal tokoh pendiri Nahdlatul Ulama. Dipun panggil wonten Istana Negara. Wonten nopo Insinyur Soekarno? Oh nggih Mbah Wahab Hasbullah. Mriki kula niku pengen mengadakan perkumpulan. Tapi kumpulan sing bermanfaat, sing ora mung kumpul-kumpul tok. Napa nggih Mbah Wahab jenengan gadah ide napa mboten? Oh, ngeten mawon Insinyur. Keranten nekekan politik sedang membara, politik sedang bergejolak, lagi panas-panasnya. Bagaimana kalau kita kumpul silaturahmi, tapi juga untuk saling memaafkan. Karena yang namanya manusia al-insanu makanul khata' wan nisyan. Mesti tempatnya salah, tempatnya lupa, pasti punya salah sesama manusia. Niku mawon dipun paringi asmi mawon halal bihalal, ben sami-sami menghalalkan nopo sing tasih haram, artinya dosa-dosane ngoten. Oh saya niku Mbah Wahab saya. Oh nggih pun ngoten niku mawon. Akhirnya keesokan harinya Bu, para politikus, para menteri-menteri niku diundang wonten Istana Negara. Akhirnya kumpul ya mangan-mangan, ya jagongan, tapi ya tetap sing jenenge halal bihalal atau saling memaafkan. Niku sejarahnya halal bihalal. Lah maka dari itu Bu, halal bihalal di sini tujuan utamanya memang untuk saling memaafkan. Gusti Allah dawuh Bu wonten Quran surah Ali Imran ayat 133 134. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegeralah mencari ampunan dari Tuhanmu, dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan carilah surga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang mana surga tersebut disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Lah pertanyaannya pertinyi ini, yang dimaksud orang yang bertakwa menurut Allah Subhanahu wa ta'ala niku sing kepripun? Napa sing ora tau scroll TikTok? Napa sing ora tau check out nang Shopee? Napa sing mboten nate ngrasani tanggane? Napa sing anu ibadahe ngantos 100 rakaat sikile gempor? Ternyata bukan Bu. Napa? Dipun terangaken malih di lanjutan Al-Qur'an surah Ali Imran 134.
Wow 133 niki 134. Inggih menika wonten sekawan ada 4 ciri-cirinya orang yang bertakwa menurut Allah Subhanahu wa taala. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad Ciri orang yang bertakwa yang pertama menurut Allah Subhanahu wa taala inggih menika orang-orang yang mau menginfakkan hartanya baik ketika lapang maupun waktu sempit. Ya karuan lagi sugih duite lagi akeh bergajian gelem sedekah. Jajal nek duite lagi setitik. Jajal nek lagi sekarat, jajal nek lagi melarat nyun sewu. Niki sing angel biasa nek ora gelem soda olah heman-heman temen wong nyombe lagi kurangan nggih napa mboten mungkin. Maka dari itu Gusti Allah dawuh wonten mriki Bu teng ayat tersebut orang yang bertakwa adalah dia yang mau menginfakkan hartanya baik di waktu lapang maupun waktu sempit. Pas lagi sugih ya gelem sedekah, pas lagi nyun sewu mandan miskin ya tetap gelem sedekah. Karena apa Bu? Tadi yang saya sudah sampaikan di awal, mana kosot sodakotun mimmalin, tidak akan mengurangi hartamu ketika digunakan untuk bersedekah. Jenengan nek gadah arto teng dompet misale wonten 10.000 kali 100.000, jenengan sing disodakohkan artone sing pundi Bu? Kompak banget 10.000. Ya iya 1.000 meneman ya Bu. Jangan Masya Allah. Lah niki Bu sing angel niku ikhlas. Ikhlas. Tapi memang dalam Al-Qur'an sebaik-baik sedekah, sebaik-baike wong sing sedekah sing infak niku mastata'tum, semampunya, senduenya. Semampunya sepunyanya. Nggih, gadahe 5.000 ya wis sedekah 5.000, 10.000 ya wis 10.000, 20.000 50.000, 1.000. Tapi jenengan nek sedekah patokane aja mung ikhlas tok. Nek jenengan sedekah patokane ikhlas tok, mungkin sampai kiamat jenengan nek sedekah sing nominale paling cilik terus. Ya para Bu. Iya, mulane sedekah ikhlas niki butuh dilatih, butuh yang namanya proses. Sedikit jadi banyak. Insya Allah berkah, insya Allah terhindar dari yang namanya bala. Amin Allahumma amin. Niku sing pertama. Kaping kalih orang yang bertakwa menurut Allah Subhanahu wa taala yang dijanjikan surga adalah orang yang bisa menahan emosi, yang bisa menahan amarah. Yang namanya manusia memang punya sifat amarah, punya sifat nopo nggih, nesu-nesu, ngamuk-ngamuk. Teng warga desa Blimbing, desa Dukuh Blimbing biasanya sing hobi marah-marah, sing seneng muring-muring, mangkal-mangkal, sing ibu-ibu apa bapak-bapak? Kompak ibu-ibu. Masya Allah. Terbukti nggih Bu nggih, ras terkuat di dunia. Niku Bu, yang namanya manusia entah bapak-bapak, entah ibu-ibu, entah laki-laki, entah perempuan pasti punya yang namanya sifat marah alias emosi. Tapi menurut Allah orang yang bertakwa adalah yang mampu menahan dirinya dari emosi, dari marah. Maka dalam Islam ketika ada problem, ada masalah pasti ada solusi. Kanjeng Nabi sampun mencontohkan, Kanjeng Nabi sudah memberikan solusinya. Bahkan ini pun dilakukan Kanjeng Nabi ketika beliau sedang dilanda rasa marah, rasa emosi. Napa Bu ingkang sepindah jenengan perbanyak ta'awud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tapi jenengan nek ta'awud pastikan sandinge orang anak kancane. Aja kok a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mau kancane dadi tersinggung apa nyai gane setan. Diomong setan ngomong ta'awud mong sandinge no. Dan yang pertama membaca ta'awud. Kaping kalih niki dipun contohaken kalih Kanjeng Nabi inggih menika perbanyak wudu. Karena sesungguhnya Bu orang yang lagi emosi, yang lagi marah niku dirinya sedang dikuasai oleh setan. Lah setan niku terbuatnya dari
Api bisa padam, api bisa hangus hanya dengan air. Maka dari itu Kanjeng Nabi mencontohkan untuk perbanyak yang namanya wudu. Kaping tigonipun yang ketiga adalah jenengan mengubah posisi dari yang berdiri. Mungkin marahin jenengan berdiri nggih Bu, sedang berdiri, jenengan dianjurkan untuk duduk boleh sambil oralah anu jenengan mbok pada pengen ketika marah sedang berdiri jenengan boleh duduk. Ketika duduk jenengan masih marah maka jenengan dianjurkan untuk tiduran alias berbaring, ditinggal turu yang ngono ora apa-apa. Ngoten nggih Bu nggih. Niku solusinya bagi orang yang sedang dilanda marah atau emosi. Niku Bu, yang kedua ciri orang yang bertakwa menurut Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga niki poinnya Bu, niki yang berhubungan dengan halal bihalal inggih menika wal afina 'anin nas. Artinya apa Mbak? Orang-orang yang senantiasa memaafkan kesalahan sesama manusia. Lah nyun sewu kulon jenengan sami niki biasanya nek ningali tiang kok minta maaf duluan, minta maaf riyin, oh berarti wong kuwi sing salah. Oh berarti wong kuwi sing luwih hina, sing luwih rendah sekang wong sing dijaluki ngapura. Padahal belum tentu Bu. Justru orang-orang yang mau meminta maaf duluan, ora gengsi njaluk ngapura dhisik, niku adalah orang yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane aja gengsi yu njaluk ngapurane ya yu nyong wingin jat kerambile kenang kebon. Pak Yai ngapunten Pak Yai winginane kula nggosok sendalen jenengan pas teng masjid lagi traweh anu buru-buru nyong kebelet ngapunten nggih Pak Yai. Niku Bu, butuh yang namanya saling memaafkan, saling minta maaf dan memberi maaf. Nggih. Tapi lebih mulia lagi Bu, niki seperti zamannya Kanjeng Nabi. Wonten serius Bu. Rin zamanipun Kanjeng Nabi niku sekumpul Kanjeng Nabi saweg kumpul kalih para sahabat. Niki sahabatnya teng pinggir-pinggir Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, sebentar lagi kita akan kedatangan seseorang yang sangat spesial. Seseorang yang masuk surganya itu derajatnya paling tinggi di antara kita semua. Loh, sinten Kanjeng Nabi, sinten Kanjeng Nabi, para sahabat bingung. Sebentar lagi akan datang. Akhirnya datang beneran Bu. Beliau adalah Abu Domdom. Sinten? Sahabat Abu Domdom. Para sahabat Kanjeng Nabi sing saweg lungguh niki sami bingung loh. Abu Domdom deneng bisane dinas Kanjeng Nabi mlebet surga derajatnya paling dhuwur. Anu kira-kira duwe amalan apa? Anu kira-kira duwe kaapikan apa? Bisa ngasih mlebu surga derajatnya paling dhuwur di antara para sahabat sing lindungi. Akhirnya Bu diintai kali para sahabat. Diintai ke bahasane wong blimbing napa Bu? Diinceng. Diindeng. Oh, diindeng. Inggeng. Kamu sanyar ke. Inggeng nggih. Berarti mengintai ngoten nggih. Bahkan wonten sing sampai sarek sampai tilem tengaring daleme sahabat Abu Domdom. Keesokan harinya para sahabat sing sami nginggeng niku, sing sami mengintai, sing sami tilem nenggene Abu Domdom niku kumpul. Kepriwe hasile? Ana sing ngerti apa ora? Abu Domdom duwe amalan apa? Lah, Abu Domdom salate ya biasa. Ya jamaah tapi ya biasa. Orang ngasih sing 1000 rakaat sikile ngasih abuh ya ora. Ngaji maca Quran ya maca Quran, tapi ya orang ngasih sing sedina 30 juz khatam langsung ya ora. Biasa. Sedekah ya sedekah ahli sedekah, tapi ya ora sing akeh-akeh banget, ora sing bendina banget. Biasalah. Iktikaf ya ora, apa maning pokoknya orang ana sing spesial lah.
Iya nyong bendeleng be ora anakku, iya nyong be ora ngerti kok, kayaknya biasa-biasa baik kok menungsa biasa dening bisa mlebu surga derajate paling dhuwur ya. Akhire Bu, wonten setunggal sahabat Nabi sing memberanikan diri tanglet langsung maring sahabat Abu Domdom. Tanglet nyun sewu Abu Domdom. Jenengan niki didhawuhi Kanjeng Nabi winginane kula lan para sahabat niki mireng jenengan ngenjang mlebet surgane niku derajate paling dhuwur, derajate niku di atas rata-ratane niki para sahabat sami. Kinten-kinten nyun sewu jenengan niki gadah amalan apa? Kulo sami para sahabat nggih purun mlebet surga derajate paling dhuwur ya Allah, pengen banget. Akhirnya sahabat Abu Domdom senyum. Sahabat Abu Domdom niki jawab Bu, niki rahasiane ternyata kulo niku setiap hari, setiap malam ketika mau tidur, ketika ajeng sare Bu, tidak luput, tidak pernah terlewatkan dari yang namanya sebelum tidur Bu, niku memaafkan seluruh kesalahan orang-orang yang telah mendolimi dia di hari tersebut. Memaafkan seluruh kesalahan-kesalahan orang yang menyakiti hatinya, orang-orang yang berbuat dolim kepada dirinya, orang-orang yang mengolok-olok, menghina, nopo malih nggih, pokoke damel lara ati, damel atine sedih si sahabat Abu Domdom. Ya Allah, aku wis ikhlas, aku dizalimi si A, si B, si C, si Agus, si Anis, si Sri misale. Nyong wis ikhlas ya Allah Gusti Allah, wis ora apa-apa nyong tek ngapurani kabeh. Bahkan Bu, pernah sahabat Abu Domdom niki didolimi, ibaratnya jenengan tombas kelambi Bu, jenengan tombas kelambi diregani karo bakule 500.000. Lah rencangin jenengan, kancane jenengan misale niku tumbas kelambi, bakule pada, klambine pada, ukurane pada, warnane pada, modele pada, motive pada, tapi diparingi harga 200.000 tok. Kira-kira jenengan iki getun apa ngamuk apa kepriwe jajal Bu? Ya getun ya Bu ya. Lah wong pada barangnya tapi bisa-bisane nyong diregani 500.000 kayak kancane nyong mung 200.000 ya getun banget. Lah niki nek cara sahabat Abu Domdom, ya Allah kula pun ikhlas, kula pun ridho, kula sudah memaafkan boten napa-napa. Bahkan malah didoakan Bu, muga-muga tiang tersebut rezekine kathah, muga-muga ditambah malih rezekine, dipun paringi hidayah, dipun paringi rahmatipun Gusti Allah. Niku nek cara Abu Domdom. Lah nek cara jenengan dongaknane malah apa Bu? Kepriwe Bu? Ya muga-muga ora pait yo. Ya muga-muga bangkrut. Muga-muga ora ana sing toko. Mira mboten Bu. Lah mungkin dari itu Bu niki saged diambil kesimpulan monggo kula jenengan sami dados tiyang sing ahli pemaaf, sing bener-bener memang walaupun orang tersebut mendolimi kita belum minta maaf sama kita, tapi yang paling mulia adalah ketika kita sudah memaafkan duluan. Bahkan kalau bisa nek saged niku malah doakan. Saged napa mboten Bu? Saged napa Pak? Insyaallah nggih belajar sareng ngoten nggih. Niku yang ketiga dan yang terakhir adalah wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah niku remen. Ciri orang yang bertakwa yang keempat adalah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan, orang-orang yang berbuat kebajikan. Baik ibadah mahdoh hubungannya kali Gusti Allah, ya sholat, puasa, zakat, haji bagi yang mampu, maupun ibadah yang ghairu mahdoh, ibadah sesama manusia. Kon dadi panitia halal bihalal warga desa, warga doko blimbing ya purun gelem arep sing tua-tua, arep sing nom-nom, bantu kabeh derek iuran biar acaranya semuanya berjalan dengan lancar ya purun. Dadi bansere kaya nang kana, jemput ustazae kaya nang kana, nang pasar. Ya purun. Ibu-ibune sing bapak-bapak latihan hamin sebulan, hadroh ngiringi ustazae mengko. Ya purun. Nikilah yang disebut dengan yang namanya ibadah ghairu mahdoh atau ibadah yang hubungannya sesama manusia.
sosial. Ngoten nggih Bu nggih. Fahim tum. Jawabane fahimna. Niki bahasa Arab Bu. Jajal warga Blimbing pada bisa bahasa Arab apa ora? Bahasa Arab, bahasa Inggris bisa? Bahasa Arab Bu gampang. Nek kula tum berarti jenengan nah, fahim tum. Fahimna lah artinya jenengan paham nggih kula sami paham. Cobi wangsuli fahim tum. Fahimna. Barcelona tum. Barcelona. Argentum. Filipintum. Good, very good. Khair. Berarti jenengan sami bahasa Arab ya jos, bal-balane ya jos. Pun dalu menang napa mboten Bu? Indonesia Mesir. Wow, masya Allah kok pakai hobi banget karo melekan ngopi menang. Alhamdulillah. Insya Allah sami paham nggih Bu nggih. Keranten niki sampun duhur. Niki wektune nggih dibagi-bagi. Ora apa-apa setitik sing penting mlebu ya Bu. Saged dipun amalaken. Soale biasane nek ngomong ngasih 2 jam 3 jam ora dirungokna ora. Awake nang kene pikirane nang omah. Ya pora Bu, kadang-kadang malah ditinggal. Lah, ngaten niku nggih. Maka dari itu monggo sarang-sarang dipun amalakan bahwasanya kalau mau mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala harus menjadi orang yang bertakwa. Cirinya 4 tadi Bu, mau menginfakkan hartanya ketika lapang dan sempit, orang-orang yang bisa menahan diri dari amarah, dari emosi, orang-orang yang mau memaafkan kesalahan sesama manusia, dan yang terakhir orang yang senantiasa berbuat kebaikan baik ibadah kepada Allah ataupun sesama manusia. Insya Allah angsal suarkane pun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Suwarga tansah mengolawangi dicawi sakit kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amane riko urip anon dunya sareng ya Rasulullah salamul nanging sing seneng kok pirang-pirang nanging sing seneng kok pirang-pirang mindak becik anggilah kone akeh kodane lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi as'alaki wa
صلوا عليه. Monggo Bapak Ibu hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah, mengkatan ingkang saged kawula aturaken, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kawula doakan sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki maupun yang sudah pulang, yang sudah kondur, dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah melimpah ruah tura-tura, dipun paringi sehat wal afiat, sehat jasmani, rohanine, ekonomine, dipun paringi keturunan generasi ingkang solih solihah. Kula panjenengan saged tindak ziarah Mekah Madinah. Muga-muga kula panjenengan sedaya kabul sedanten hajatipun. Muga-muga kula panjenengan mungkin ketika dijemput ajalnya, ketika wafat dalam keadaan husnul khotimah. Wabil khusus masyarakat warga Blimbing mugi-mugi tambah solid, tambah ayem tentrem, pemerintahannya desane makmur sedaya, mugi-mugi tambah akrab, tambah segalane pokoke. Amin amin ya rabbal alamin bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maka saking kula makin ketika ditutup dengan doa, mungkin wonten doa nggih. Wonten doa, jangan bubar dulu Bu, jangan pulang dahulu, karena pungkasaning penutup dari sebuah acara inggih menika doa. Moga-moga sing bali disit sendale ilang. Ya mulane aja bali disit iku nggih. Nggih, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,